Wis mak cilik mundur, mboten. Mundura, mboten durung tutuk ning ajar Durna. Iki mbahku mak cilik, ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Mak cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tawedene apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Ah, kanjur sampeyan dhewe anggepe aku iki apa aku iki digulung-gulung sampeyan kaya gawe martabak. Dindanake. Ah, wis. Mak cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora peduli kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Oh, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepira banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah. Kene marganing patimu bangga ta ayoni.